Ing majalah Jayabaya nomor 1 tahun 2022 kanthi gambar sama Devi Marta, penyanyi keroncong sing kepingin mandiri dadi talange berkah. Dimuat uga virale Farel Prayoga, penyanyi cilik asal Banyuwangi. Rubrik viral ditulis dening Ki Sudadi kanthi judul Sawise Aja Dibandingke Goyang Istana, Abah Lala Moncer Farel Banjir Hadiah. Nyritakake lelakon lan kiprahe Farel Prayoga kang tansah lantan soyo kondang. Rubrik dijangkepi gambar foto para menteri lan pejabat padha ora bisa ngempet anggone kepingin goyang bareng Farel. Farel lan Abah Lala nembe kepethuk sawise aja dibandingke goyang Istana Negara. Farel Prayoga didapuk dadi duta intelektual dening Kemenkumham. Uga ana gambare Abah Lala tampil bareng Deni Caknan. Virale Farel goro-goro nyanyiake lagu Aja Dibandingke ing Istana Merdeka nalika hari ulang tahun Republik Indonesia. Uga dadi kawigatene redaksi majalah Jayabaya kanthi ngunggah ing rubrik obrolan Cabloko. Mula kanggo menehi apresiasi, kita kirimi majalah Jayabaya kanggo Farel Prayoga lan sekolahane supaya kena kanggo dokumen kenangan lan bisa ngatak sakabehi. Salam sukses.